Masa bagian ini nanti? Kok kalah dong? Ini anu sing wis nyurupi ya, dungu-dungu wis nyurupi iki. Terah. Iki iki iki. Bulan yang arep foto. Kali kadu. Bola-bola kalau. Aduh, nyurupi iki. Ya, Ustaz wis rawuh ya, ah, Pak Ustaz jul kepleh. Pak kepleh, padahal ada Pak kepleh. Eh? Wah. Kalah kan ini. Udah coba kabar. Gini. Gimana kiye? Yang dipotret. Si, kiki. Di video ini. Sama karma ayu nanging. Sama karma ayu. Ya dipotret ki. Eh, sus kantengnya apa wes? Kue. Baster, nek kan video kue emang. Kaya video. Masa kecil. Kurang gawean iki ya. Eh, malah rene. Mbak, madhep rene, Mbak. Kok gambare mesti. Ya, baleni, Mbak. Yo, saya tak. Yo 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 yo. Mali abang ngasih kepoyo-poyo lengguyu. Yo, mulai. 3 2 1. Mas kok gak ngomong ning koyong ta itu tak pasang. Ya apa Pak Ari jane iso ora wis sudah Pak Ari. Heeh. Wis sudah Pak Ari. Oke Pak Ari. Bersama ngono. Tangane aku nanti tangane. Karo golem. Aku boleh. Wis katut kok bisa katut wis katut. Wis. Aku boleh. Wis. Arabiane nang iki mau ora ana. Yo ora ngerti. Malah hasil apa? Bisa boleh kan kanggo tenaga kerja to sampe. Sugeng bergabung, Mbak. Oh, nggih. Sugeng siang, sugeng sonten. Sugeng sonten. Kalau wingi ini gini ku tak petuan ning panjenengan jan mboten prego kali kula. Wonten mbejen. Mbejen iku matan. Nembe wonten acara pas niko hari santri kok kene. Wah, iki Pak Sunan lho iki petuan. Ah, panjen wong laleh. Ah, jan sibuk tenan. Mbejen. Alhamdulillah laleh berarti. Ela. Tos enten toyan apa, Mbak? Nggih, kan sing kakang toyan. Han niku kok tos enten cuk. Nggih, niki nggih cepet niku. Oh, alhamdulillah masih ada. Air nggih. Nggih. Ya pun sawah kan masih ada air. Aki ora papung, Dek. Bareng. Lah nggih jernih airnya. Jernih. Kalau enggak jernih enggak dipakai. Wah, tapi biasanya nek ora pas musim terang ora dienggo to. Ha, nggih. Ayo action, Dek. Action. Kan ben napa, Cak? Anu mampir. Apoti jengkoke. Dikoteng jero. Oh. Enten pinten? Sambel pinten? Jengkok dawa. Oh, sambel dikot tegare napa? Angkringan. Nggih. Nampas sama udah dulu. Sinarap. Ini kok kayak hadir aja, Pak? Ketinggian ini kok kayak hadir aja. Siapa? Seneng kan? Oh. Cak! Kenapa, Mas? Waktu yang mudiku, Mas? Jeng-jeng. Ya Allah. Ini jenengnya apa, Buket? Lali isen anu kuwi. Ini marahnya Buket iki mau. Carane iki jenenge tel. Lho. Telo buket. Muntul. Muntul. Ora banter-banter. Ning seret. Nek cilik muntul. Eh, kok ya berguna ya gawa ya? Mau sampean muni telone gawa ora? Enggak ora kersa ngono ya. Ning iki kok ana karo bakso enak ya. Ki apa to iki ditane? Papa. Oke, gara nyong ki gara stres gara-gara cari. Ajar lah ini. Ceritane ngono kita.
Melas kesel mekangkang wis kesuwen kae. Wah, ana sensor. Iki lha lagi nyalek kowe. Gosek-gosek guru. Sono di nyalengi. Taleni meneh. Saya gosek karo mikir. Kalah untune karo mikir. 2 3 Oke. Wes. Tong ngono aku. 3 Kok mek lunak narangnya. Sing grupe iki kira piye? Aku grupe sapa? Aku dhewe. Ngomongne dhewe. Eh. Cepet arep sih dan. Cepet aku merah. Sing aku lunak narang go mangan ora karo go panganan. Kae jange katune awake arek go panganan ayah.